Yuk. Samudra Budaya. Samudra Budaya, kita ketemu lagi gitu. yang kesekian kalinya. Sugeng dalu Pak De. Sugeng dalu ki. Selamat malam. Selamat malam juga. Saya suwi, saya manis, saya tambahi. B. Irenge ramet. Se. Ramet. Jajal dulangi ngono kok ya, Saya suwi, saya tambah manis, tambah ganteng. Tambah ireng. Ya ora masalah kok ya. Ireng-irenge sepura akeh sing nunggu lho ya. Irenge MC ya akeh sing goleki iki ya. Temongi wong sing digoleki barang sing ireng. Oh ngono. Contone. Motor. Nggih, paniken. Iya. Monggo. Alhamdulillah ngaturaken sugeng rawo, sugeng dalu. Ki mike nyapa mati-mati. Tak banteng lho ki engko mike. Mike sapa jajal? Miku dhewe. Lah iya, nggih. Heeh. Saja iki ora jodoh iki jenengan kok ya. Ji. Ha kowe nak iki ya malah wis. Oh, ngono. Gua ana Mas. Gua ana. Wis. Tenan lho nggih, digua lho nggih. Mas. Ojo Mas. Mas kowe iki. Oh tak kira tenanan lho ya. Kowe lek Mas. Tak banteng lho sampean kok. Nggih. Apa ya kuat banting sakmono gedine lho ya. Lah nyapa ora kuat lho. Ayo banting-banting. Ojo. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Injis, dalu ini adem hawanya tapi saya tidak merasakan kedinginan sama sekali. Ginawa punapa? Kok orang rasane adem ginawa napa menika? Kayak embuh ya. Pas saking lemune awakku dadi anget. Iya. Igis ini acaranya adalah mantu, manten, Mbak Ines kalian Mas Agus. Mas Aziz. Lah iku tulisannya Mas Agus. Ndi? Oh mataku berarti. Aziz. Jojo. Mas Aziz dan juga Mbak Ines. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma semoga amin. langgeng sampai akhir hayat. Amin. Hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Moga-moga wes pokoknya doa yang terbaik untuk kedua mempelai. Pokoknya kuncinya wong rabi kuwi harus saling mencintai, saling menyayangi, saling menghormati, saling membantu, saling. Kok iso ngrasakne jajal ngono kuwi? Kok iso ngrasakne? Urung tahu rasane tapi kan harus saling melengkapi. Oh gitu, semua pasangan oga rabi tok wong pacaran kae ya kudu saling mencintai. Wis tau pacaran? Urung. Jarene. Oh jarene. Iki jarene lho. Wale gak terjadinya pacaran kan juga gak mungkin saling mencintai. Kayak awak dhewe ngene iki kan orang pacaran kan kita gak saling mencintai, tapi kita saling menyayangi. Contohnya aku sayang sampean, sampean sebagai kakekku. Oh kakek yo. Kakek. Ora buyut pisan nggih. Iki mau biasane ora ngene iki kakek nggih. Ora kung pisan. Iya, aku lek hawane adem ngene iki kerasa nganu Mas. Kuwi nyapa kok kukur-kukur iki nyapa kok ya. Apa lek ngarani? Apri, iki gatel kukurun Pri. Gatel tapi lek adem ki apa ya jenenge Mbak Putri? Apa jenenge? Apa ya? Biduren. Biduren. Biduren nganti tekan ngarep bareng bidurane. Jane tapi yo ngumpet cara aku ngerti ben ora saru lek kukur. Ora lho.
Bidur kok ning ngarep iki bidur encap apa ku jenenge? Ya kan saking ngademen to, Mas. Oh ngono. Pipise gak digerujuk gara-gara banyu adem. Oh, kudune mau pempes arep piye ngono lho kudune kok ya. Iya, bersama Samudra Budaya. Ini kita sudah berapa kali bertemu ini? 10. Oke, men. Ya, pokoknya dengan anak dhewe bar ketemu ya Mas ya mesti karo rombongan iki. Pokoknya dijamin kepen. Samudra Budaya sak rombonge lho. Oh, sak rombonge. Nggih. Jis, ini langsung diparingi lagu Ibu. Sing halus-halus apa sing kasar-kasar? Alus kaya to. Alus sih contohnya langgam, cineman. Lek sing kasar-kasar ya nek ngene-ngene. Jenengane pilih sing ndi, Bu? Sing kasar apa alus? Mbak Niken. Lah bapake mau muni alus bareng aku ngene malah muni kasar. Gara-gara kuwi malah pengen sing kasar lho ya. Bapake iki jan. Masa ya alus sampe dikek ngene. Ini Mbak Manten kali Mas Manten di mana ya? Menika. Walah mataku ra. Sing wangi ya ampun. Bu dokter. Mas mantane kurus, Mbak mantane lemut jan ini adalah keluarga yang harmonis saling melengkapi. Mas mantane dhuwur, Mbak mantane sangisare, sedengan. Ya Allah Mbak mantane cantik, masih mantan ganteng. Kok iya ora lho koyo cekel-cekelan kok iya heeh. Ora kena bisa. Ra iso bisa jenenge mantan anyar ya ngono kuwi beda lek karo mantan lawas. Piye mantan lawas? Mantan lawas ngono kae ya wis do satru-satru. Kadang-kadang singgur-singguran lho ya. Soale wis bosen. Oh ngono. Ning lek iso mantan anyar ora oleh bedakne karo mantan lawas. Padha wae. Ngene iki mantan anyar ngene iki jek mesra-mesrane. So lek wis tuwek masih bosen ya aja nganti ganti pasangan. Harus dijaga satu tetap satu ya Mas ya. Biasanya sing larani wong lanang ngerti ya. Sik. Sik piye sik jelasne. Kok ana wong lanang piye ku mau wong lanang ki wis dikeki wong wedok sing wayu mending ngono kok ya jek panggah milih rono rene sampai dadine lagu Mangku Purel lek wong lanang sing anu ki renek. Ora kok wong wedok Mangku Purel. Ora kok milih ngene kok ora. Kuwi gino kahanan barang kok ya. Kahanan apa? Ya kahanan pengen ku mau kok ya. Pengen apa? Pengen apa ra iso karo bojone? Ya iso jane kok ya. Tapi piye lah bare pengen. Lah nyapa? Piye bojone gak gelem? Ora ngerti lah masalah kuwi kok ya. Paling yo wajahe elek. Kan nafsu. Ya aja ngono kok ya. Elek apa iki pilane dhewe kok nggih niki. Niki Bapak Ibu Yayu menika. Ibu sapa? Ibu Yayu, Ibu Siti Rahayu. Ibu Yayu. Nggih. Dasan Bapak Suprayitno. Sapa? Suprayitno. Nggih. Aduh kupingku lek adem ngene iki rada budhek. Iya. Enengane. Piye? Matane. Piye? Lara sikilku. Oh, sikil iki mau ya. Oh, tak kira apa ngono, tak kira ganti lawang ku mang kok ya. Oh, lorong. Loro ya kuwi tambani, heeh. Mas loro, Mas. Mas. Engko itu dhewe. Tak tambahi piye? Ayo monggo bandingkan mantar wadang Samudra Budaya niki. Ayo joget karo aku ya. Tak gandrung aku wis suwi gak tau gandrung sampeyan tangan. Atiku krasa. Iya, heeh. Beh, lha iki. Sak pirana dane, Dik. Sakmene lho, sakmene. Apa lagi? Lah kok nadane lho, ra ngerti lagi. Lah ya lagune apa ngono kok ya? Lah kendang tipunge iki ketara lek cah wedok lho Hello Kitty. Ndi kuwi to. Hello Kitty. Nenen Mas lagune. Nenen. Nenen nanging apa? Oh alah, oh nenen tapi jenenge kaya. Iya. Sapira Mas, nadane C. C ning W. Cewek. Padahal iki mau ora cewek lho ya iki mau muni cewek iki piye kok ya. Wis, Gus. Apa ya? Jajal demokan ditemok. Iki jajal dinganune. Iki koyo vape iki.
Iya. Pas toh? Kayak wong rokok ya aku ya. Mana Mas? Nggih. Ayo. Ayo. Di video. Nggih. Kayak dolanan opo ngono kok ya. Nggih. Mas. Ini jantung masih bersih ini. Oh ngono. Mas, kok plepeken ya aku? Baikon Mas. Mati no Mas. Ora. Paling ikur kecil-kecil kok ya. Sampai Mas. Tepuk tangannya mana itu? Boleh. Oh, lagi winai kok tepuk tangan lho ya. Beda. Watuk tenan jane ya. Nanging apa? Wih, tepuk tangannya luar biasa ya. Walasan muning aku. Sakno. Rene. Piye. Kowe luwe Piye. milih. Mas Rosi, Mas Rosi. heeh. Hah? Oh, Mas Kosi. Kursi. Krosi. Nggih. Apa? Mas apa? Mas Kosi. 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 Luar biasa. Pokoknya si wis. Nggih. Sebenarnya Mas sabaripun. Nggih. Makasih ya, Mas. Berkah. Kurang akeh kamu nyawar. Heeh. Loh, Nggih. lah iki jenengan pun kathah Pak Mas Sewi mau. Nggih. Kumang jek piro? Cek siji ya? Hah? Siji jian. Mbok iki mau piro Mas? Ora abang cek siji mau ya. Engko neh ya. Itu lagu ning ngene Mas cek iku siji. sing nyeluk aku deh, Mas. Mas iku. Oh gitu. Iya wis. Mbak Ken kok sawerane yo. Oh, ngono. Iki Nggih. nganu sebagai DP, ngono gak apik iku. DP ini saweran. DP Mbak iki 3 tahun depan kita. Iya. DP tahun depan, pelunasane seumben. Iya Mas Rosi lagi. Nggih. Loh, Kosi yo, Deng. Mas Kosi. Mas Kosi. Niki sampun apa malih? Nggih. Malih. Soto, bakso, Rawon. rawon. Apa sate guling? Ngene iki jenenge nyemoni ya, aku Piye, nek piye? maulno rong dingoni. Iya, ugong ya, ugong. Heeh. Oh, iya. Tapi rap aku gak luwe ya. Ya enggak. Sepenting kuduku sepenting bayarannya kok ya. Iya, wis ki mau. Mbak ini kan bayarannya ning kene larang tak potong anu ya, makan. Tak potong makan. Oh, ndak. Bapaknya dermawan. Luar biasa. Yang Dereng punya dermawan. kajat namanya Bapak Suprayitno. Bapak Suprayitno Ibu kalian Siti Ibu Siti Rahayu. Kita doakan mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin, Allahumma amin. Manugi adike Bapak siapa? Suprayitno niku menika wau. nggih. Kakak kakak. iki, malah kakake lho. Malah kakake ya lali aku. Nggih. Niki mangke. Ya muga-muga panjang yuswanipun, Amin. rezeki kang kathah barokah. Mugi-mugi saged nanggap malih. Jeng nopo? Tahun nopo? Ya menawa Mbak sapa ngoten Mbak nggih. Ines pas hamil. Iki Mas niki wau lho nggih dereng nikah nggih. Oh, calon nih Mbak Niken. Lah cocok kuwi. Wes mau DP Wis Mas. jelas. DP ini abang siji. DP-ne abang loro. Loro. Loro 50 siji, 20-ane loro. Kok ya apal. Iki 20-ane masih mau lho kuwi. Masih Pak Prayit niku wau lho nggih. Sing 20-an niku wau. Mbok aku ora nyawang. Paling kumai. Ora ngerti duit. Paling ya ora ngerti duit. Ora ngerti. Ngertine apa? Hah? Ngertine apa? Aku ngertiku ya ditampani ngono wae. Wis. Tapi ndak ngerti aku duit ngene iki apa. Si. Ora klelu nyulne iku jeneng kono. Apa? Lek nyeblok piye jajal niku? Ora. Aman. Iya Pak Nggih. Soekarno ne plepet Nggih. jarene. Makane ya gino saka mambune kuwi lho malah sing Pak marai. Soekarno kacamatane pecah itu. Iso. Injis. Waduh ki gambare sapa rek? Ya mbuh kok ya. Ki bintang. Sik to.
Kok wayu ning kono ya? Bintang lemu Niken Salindri. Wah, elek iku gambare. Oh nggih. Elek. Berarti si Asi sing iki ya? Tahun piro iku tahun lawas. Mas diganti po Mas pikrone Mas. Tahun lawas iku. Enggak ngono saiki sampean langsung nemplok kono nyambol kan saiki sing anyar. Hah? Langsung nemplek ning kono kok ya ngene dipapang ini kan langsung sing terus sing anyar kok ya. Piye maksude? Kaya Diganti fotone kuwi. nambah ngene ora malah kaya nganu. Apa? Iya. Yo malah Mas, Mas kok sing apik. Tapi saya tuh sebagai wanita itu saya tuh serba bisa. Oh gitu. Multi talenta, kon ngarit iso. Oh ngono. Kon mancing iso, kon derep iso, nyuluh kodok iso. Oh ngono. Liyane nyuluh kodok nyuluh apa? Hah? Liyane nyuluh kodok nyuluh apa? Nyuluh sembarang kalir. Nggih. Iso gitu. Oh sembarang iso nggih, heeh. Iki lagune diparingi maneh dong Mas. Sing apa Mas? Sing jaranan mah aku. Nyapa? Ya ben dadi lho iki karepe gegulung-gulung Ora ngono. nek persyaratané ning kene wedi aku. Mingko lek kadung aku ndadi terus lek aku njaluk apa sembarang kali nggih lah ya susah. Pak Prayit siap sedia lho nggih. Napa? Satu rasa cinta. Jangan nyanyi kali panjenengan apa, Bapak? Joget mawon. Ya aja joget tok, Pak. Ya joget sak nyaweri lho ya. Lah ngono lho. Jangan tanya bagaimana isu. Sambil Mas? Bukan. Apa kuwi sakmono kuwi? Kuwi anganmu lho. Sambil Mbak. Pun dhisik cilikanku sakmene saiki sakmene. Sik. Oh iya pas Mas. Jangan tanya bagaimana isu. Ayo Mas, wis pokoke kuwi lanjut. Oke, ya monggo. Samudera budaya katur. Yuks. Kok sumuk ya aku sampai kemringet loh. Nggih. Dilapi. Budaya Samudera Budaya. Susu sayap, susu bendera. Bukan tahu hari itu barang loh. Orang loh, cacat ini loh, season ke dinginan loh. Bangun Season sampai yang dari Kademen ke Palasem, terus sampai ke dinginan lagi loh. Oh loh, semut ya, semut ya. Maju loh. Cari kesehatan ya. Ayo nyanyi. Aroman ya monggo. Lanjut sampai gigi. Yo sawone kan yo ngono. Lek paham berarti kan yo dudu. Campur ya? Tauro Ya. Langsung kemauan ini jangan Samudera Budaya dan Yoga Delta Audio. Ini langsung live streaming ya. King Multimedia. Lagi sih, aku ingin kita mas. Betul itu ya. Kok orang kata di. Jangan lupa subscribe juga. King Multimedia. Ya. Di like dan di komen. Saking tumindake sang Rahwana sang Handika sang Dewi Sita Pramila sang Anoman yo sang Anjani Putra Satansa kamu bemi jajaring satya utama Ragat putane sang Naka sang Prabu Rama Tiga kantut kumandang nyatanan sari ngalemo digawe geger
kopong Jroning Raja nyolong sinto jroning praja Samudra Budaya Beta Audio King Multimedia
Heeh. Biasa. Padahal ning omah yo aku mbengkiang kaya bisa ning kene ya iso anu Mas. Ora sah ngomong ning omah. Ning omah. Tinggang saka pikir Oh sing iya nek iya iya, saiki sing ning kene. pokoke sing diomongane wae tanggapan ae Kaya kaya. tanggapan. Heeh. Piye biar muni biar Piye, muni. usul-usul, Si Mas. usul piye ha. Si aku arep ngrungokne urine piye Aku ha. sing penasaran ale. Piye? Iya engko bubuk nggonku ya. Sik piye kuwi? Mas, nggonku kan mburi talange bocor to. Oh ngono. Krungune bocor ki nek bengi tok ya to. Mangkane Mas Andi jarine multi kalen ya to. Oh ngono. Kok bengi tak kon ning nggonku, tak kon ngrungokne dilit kek tak kon dandani sesuk awan. Ku sing bocor sing bengi lho ya. Iya. Ngrungokno. Di Pandi. Awakmu siji legan di. Heeh. Gare Mbak Mawar. Napa niku? Talange lek Talange bengi bocor. bocor. Bocore kurwaya bengi ndi. Urusanmu ya, siap? Enak yo. Heeh. Nggonku iki mbok Mas. Mbok. Gawean apa Ora kok sagonmu sak wonge barang kuwi lho ya. Heeh. Mbak Mawar. Bocor kok milih lek bengi. Ya dimaklumi kok nggih. Nggih, ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya kemawon nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Mas. Heeh. Pinanggihan semene mbiyen iki mugi-mugi sedaya ingkang rawuh sehat walafiat sedaya nggih. Amin. Bu. Mesti Suka kari suka kalian Samudra budaya. Cik. Musiknya kepenak, Penak ya Mas. soundnya ya kepenak. Penyanyine ya Filter penak ya. audio. Aku ramuni lho ya. Tak omongke. Penak apa penakan? Penakan lho. Oh penakan. Aku dijob nggih. dadak esret Oh kok. ngono. King Multimedia iki langsung live nggih. Lipe ya Mas. Niku wau napa niku wau namine? Ora jeneng lighting-nya ya luar Pit, biasa. Aku jujur diesel Mas. Nggih. Iki wau lighting jenenge apa nggih? Apa Mas? Jenenge sing Islami. Oh barokah. Barokah. Barokah lighting luar biasa iki. Iki Barokah gawane. iki koyo Kumang penyanyi gawane Wasidah. gawane sound kumang ya. Udah. Nggih. Iya. Kuwi. Lha ya al barokah iki tuku wesi lho ya. Toko wesi to Mas ning kono. Nggih. Penting ora omega. Ngono ae kok iku. Ku sembarang eneng kok. Kaya wesi berani lho Mas. Omega Saya iki. semrawut lho. Heeh, gak sembarang eneng kok iya. Apa enek Nggih, kae. Mbak Mawar, monggo Nggih. lumantar Samudra Budaya terakhir lagu monggo. Nggih. Lagu selajengipun. Isik ora. Ya. Yo Kuwi isik karek. sik aku jajal gini. Piye? Kuwi mang mulai esuk tekan bengi, kuwi mang sing bedono akeh apa ora? Yo lho yo sing iki lho Mas karek iki tok lho lagune Oh, engko nggih. balekne lho ya. Oke, monggo, Pak. Monggo Mas Andi. Kok kaya kaset kayak muter. Lagu selajengipun. Sido. Leteno kon MC ya kon ngomong. Masa kon selanjutnya adalah ya bleder ngono. Engko tak selanjutnya lho. Ayo monggo. Nggih. Ndang to. Kecaken nggih. Samudra Budaya play.
bajing loncat, bajing loncat, bajing Suaramu yo bangga kepenak lah. nek rada tau ora kok. Oh ngono. Iya no. Sik iki koyo nek sik tak rungokne jajan. Iki mang suara kucing apa suara apa ya? Mas. Ndang nang jajan. Udu kok kono ya, Mas. Piye, piye? Kok pojok kono. Oh ngono. Heeh lho, ngono. Uka-uka. Udu kuwi. Ye. Sampun katur bajing loncat lumantar samudra budaya. luar biasa nggih, Mas. Oh, musiknya selempek ya. Pokoknya bengi iki, Nggih. ya bengi iki mulai enjing atas menika wekdal luar biasa Nggih. menika nggih. Lagune ya ora pedhot, Oh, tamune betul. ya ora pedhot ya, Nggih, Mas. niki bot-bote nyengkuyung bopo Nggih. supaya dadasan Ibu Siti Rahayu nggih. Mugi-mugi sukses dugi mangke. Amin, Allahumma amin. Sak terus nggih, Mas. Nggih, niki mungkin boten harus menika wekdal binjing isih malih niku. Nggih, Sik, bincing Mas. tesih malih. Aku tak rene lah nomor nawa menune beda. Oh ngono. Ora dijak lho ya. Ora. Sik Sembah sedina nuwun kas. nggih. Nggih. Monggo. Jan ora Mas omong. Edi. Pripun? Menika para tamu ingkang dereng pikantuk daharan. Nggih. Keparang nyebar godhonggara sabar Nggih, sawetara sabar nggih. sawetara nggih niki. Nenggo menika para paraga ingkang nyekapaken wonten ing Wonten ing- sasana nggih. padaharan. Siap nggih. Lan iki alhamdulillah niki tamunipun ngrasi banyu mili menika. Nggih, banyu mili. Alhamdulillah. Padahal sesuk sik isik neh lho. Legend Dani ya. Terus Dani iki ikut Iya. gentong iki ku Dani ya iku pirang-pirang tumpuan. Nika kok wau niki. pun ditaleni enten ngandhape Oh ngoten. cagak listrik. Sama lek ambruk lho. Nah. Nggih. Sebanipun Mas Tamsir, mangke Mas Lumantar kadang samudra budaya. Nggih. Wae iki wae. Oh ngono. Aku wae dodo ngene kok nggih. Lumantar kadang samudra budaya kasih diri Mas Ayu. Ida Sa Filda sumangga kadhiraken. Yo. Samudra budaya. Joget apa itu ya. Datang aku datang. Mosok ini barang. Ini loh ya. Mas, Bu.
ngono lho. Lha kuwi seneng kamu lha kuwi kok ya. Perindah ning Sorenggo. Batine Mbak Ida kuwi joget apa? Ya Amit lho Fer, bojone Mas Andi ki saiki penyanyi udah jatil. Dadi ya isane gur menyanyi. Jatil sing biyen. Ya. Se. Ku mau piye sing keri mau piye? Mbah aku ki rada bucek. Ora, kok mbiyen ki nyapa? Biyen piye saiki piye? Lah iya. Lah preyop jauh. Heeh. Yo panggapean saiki lho ya. Nyatane yo dimimi ngono. Nggih. Dadi pena zaman saiki berarti. Heeh. Ngomong ya zaman biyen delok to praupane. Kayak delok zaman saiki to. Didelok saka kono nek rezeki to. Samudra saiki yo ngrembaka kundang kaloka. Alhamdulillah niki berkat semuanya. Oh, tak kira berkah kene. Ora. Dongane Apri iki. Pri. Ora tau ndonga lho iki bocah. Lho, dongane dibatin ta kuwi. Oke. Pripun? Niki tesih sesarengan samudra budaya bocah saking Siwalan Melarak Panaraga ngeten. Sik. Kok suwalan piye? Siwalan kok suwalan? Aku kan ngomong apa, Mas? Suwalan. Piye? Ya, Siwalan lho, Oh, Mas. Siwalan Lara. Kan iki wonten Delta Audio. Bija saking ngendi? Badekan apa ngendi to, Mas? Jambon ngendi to, Mas? Alah, Ya anu. apa? Ya kok kene ae kok ya. Ngendi to, Mas? Iki jarine Saiki ngendi? Bendo. Hah? Jambon. Mantap. Aku kok ndak dong Neng saiki Jambon ki Delta yo eneng. Neng Sriti ki yo eneng. Buka, Buka anyar. cabang. buka cabang iki kok ya. Ah, nggih. Niki sinambi Angrantu bintang tamunya Mbak Niken Salindri. Salindri. Aku zaman rodok sik enom ya kaya Mbak Niken ngono kuwi menik-menik. Sik, apane sih Mbak Niken? Wedoke. Delok ta? Aku lagi ya kaya Mbak Niken lho. Mringise lho ya. Iya ta? Domongi kok. Jane aku ki ndak kalah ayu karo Mbak Niken. Syukur kalah kondang ngono. Yogur kalah Mbak Niken ki dereng gadah garwa nggih kula pun bisane ngono aku makane guwetun ngono jatone aku ki sik kaya Mbak Niken ngono. Heeh. Ngono. Praupanmu ndak minat. Mbak Ida. Nggih. Luantar Samudra Budaya. Nyuwun. Lah nggih niku. Engko tak comni kopi. Enek gedang goreng nek gawane Mas Andi Dek ini. Si. Dimben ning omah sik. Gak apa-apa engko apik-apik. Bang Ayu Wahyu. Nggih. Engko tak tambahi. Yo ngalah. Wis tongko tak tambahi. Tokno yu. Iki wong kene sing dinteni ya gur kuwi lho yu. Oh ngono. Nggih. Monggo katur juara saking tamu ingkang sanget guntur atau kerucut guntur. Kerucut damu kira ingkang semenangi. Ingkang masih wonten ing sasana boga monggo karapi kanthi martika. Kemangke sinambi midhang katengenipun mantar berkatan Samudra Budaya. Isi dadi empakne ta niki kaya. Iya. Opo kaya. Aku ora paham. Eman Dikai abiote kok ya Mas. Riko hangsun Eman Peningkatan. Peningkatan niku nih. Peningkatan. Cengkokmu kok tambah iki mau ya. Delta Audio Oh ngono. Oh gara-gara Delta Audio. Ditambahi kok Dik. Cari ini lho ya. Isun wedi kelangan Riko hangsun eman sun welasi Riko hangsun
enek aku apa ora? Enek aku apa ora? Orang ini. Mik sik ger. Oh, aku ane rene. Oh nggih. Bengen wis tau janji urip biareng sampai mati. Samudra Budaya, semoga. Delta Audio. Yo. Kunjung oleh sekolah tamu Eka Katemben Gerah Bupati Kota Makassar Bikanti Marti kali pengalih Eka Kesakan Guntur atau Kerwit Guntur Uluceng Tindak Mugil Orahayu Eka Sami Pinangil Yo Kerajaan yang nyubangi Rai no pelangi Sing tahu sepi Yo Lanang waktu Sir-siran ambikandengna Dikasih biar Samudra Budaya Delta Audio King Multimedia Barokah Lighting Yeah. Kerajaan yang nyubangi Rain no pelangi Sing tahu sepi Lanang wadon ang nekani Ilangaken susah ati Goreng pasir-pasiran Sambar-samburan Karek doang Acara ini dipersembahkan oleh Budayakan Samudra Budaya. Samudra Budaya. Budayakan Samudra Budaya. Oke. Oke. Nggih. Sampun, sampun pripun? Sampun. Pun nggih, matur suwun. Mbak Sikas Kuyung dening berkatan Samudra Budaya yang makin nuhoni para ingkang dadosanipun Bopo Suprayitno Dalasan Ibu Siti Rahayu wonten ing arek kelenggahan dalem menika tasakuran ngantos beto ingkang putra Tiahayu Ines nggih sarjana kedokteran Dalasan Tian Bagus Asis sarjana kesehatan Ibangge mugi Kaskuyung dening berkatan Samudra Budaya Lumpang libur wonten ing menika sageta lumpang parancak lancar boten mangke pambengan setunggal menapa ugi Kaskuyung ugi dening Delta Audio King Multimedia ugi Barokah Lighting Ibangge nyengkuyung putra-putripun Bopo Supriyanto Bopo Suprayitno Dasaribu wonten ing arek kelantan menika katur kunjung boten saking para tamu nggih menika ingkang wonten sisih Kilen nggih. Sisih Nyebar godhong goro saben sawetara nggih. Sinambi kerantos bintang tamu. Niku pun pinten jam niku mau? Pinten?